Cerita dina iki sak crita pinyata. Talah. Bismillahirrohmanirrohim. Ceritane iki mau ya baduk-baduk oleh rezeki didodoki tangga dok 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 ngono ya. Mbak Yun, gila aku duwe Jumat berkah sampean tak kei oke langsung tak buka no lawang mari ngono tak buka isine ono ayam panggang karo urap-urap karo sego anget lah terus isi urap-urape ono kacang ono kangkung ono cambah dele ono cambah dawa talah terus rasane iki tak pangan nikmat mari ayam panggang ya nikmat bari ngono ku mang kate tak pangan nduk anu lho rek critane ya nduk gone godhonge ya iyalah mari ngono gak sida tak jupukno piring ae ya mari ngono sing nduk godhong kok cek dimam anakku ngono lho critane ya iki Jumat berkah alhamdulillah selalu bersyukur oleh rezeki awan-awan alhamdulillah ya dina Jumat berkah iku mang enek rezekine teko tangga-tangga ya tangga-tanggaku matur suwun sing wis maringi aku rezeki ngono ya talah aku tak menikmati rek menikmati masakane tanggoku terus mari ngono iku mang ono jajane rek jajane onde-onde gak apa ambek jajan ambek gedang gak ke review ya soalnya wis tak langsung ke review iki soalnya onde-ondene iku beda emang ya onde-ondene beda sing ngekeki ngono lho guys entahlah nikmat mana lagi yang kau dustakan terus mana cerita apa mana ya ya wis cerita sak cerita pinyata ya iki ngono tak uwek-uwek terus hep ngono lho rek jan asli muantul ya wis sakmono wae ya videone aku tak lanjut